Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki gone omahe Mas Kacing. Ketemu youtuber berkumpul. Bang, Ini padi bos. Ini mesti. lho gak salam sih. Ini tak ngomong kok aku. Ya. So, padi sih. Padi apa? Terima kasih. Pika putri kok belana betul anak iki diguyu putri wae kok. Teko piye teko aku piye. Terima kasih teko ngene Mbak Pina. Ya. Ya. Loh, kowe kan salah ya? Yo, wes. Pisane asal barang wae. Alah kok piye. Jangan teko itu, ojo. Alah. Santai. Terima kasih kok boleh Mbak Pina. Terus Tapi kene galak kopiah piye to kok? entek ndenge kan ana 10 tok, turah 10, ndek dindum turah loro. Terus digawa pucuk kan. Aku pernah juga kopi. Ki ana ungkal gelem ungkal. Lah, kanggo apa? Gue ngaret to piye mbak? Bukan nutupi sumurmu. Gak sumuk ya. Terus takon apa wedang saiki? Carane apa? Carane golek celeng apa carane apa? Jangan segacor. Ada ngomong kok, ini ngomong sing gacor, Gacor apa? Ngomong. Kisomong. Lah tak bot ribut. Ya, gue cocok kono kok. Karo kok. Piye kok ribut iki lho. Malah Ada ngomong. Eta buat piye kok? kok jadi ribut iki piye maksudmu? Yo iki tak koi, Bro. Blok, Rencana rencana ke depan apa? Ponakmu ora ngakoni, Bro. Saiki vlog sapa bos sapa? Kipin. Kipin. Alah. Ah ini. Sing drakon sapa ki? Iki sediakan Kipin. Kene. Ayo takok. Kipin, tanya. Ayo Kowe sebagai vlogger ki kok umur anu tok e. Ojo kon guyu-guyu. Takon apa ki? Siap kabeh ki. takon to. Tekok to. Tak apa? Kowe lek ada ketemu sapa? Yo tanggo dhewe to tanggo katok. Lah tak katok kan. Iya, aku ade katok. Enggak. Piye Mbak? Dadi blogger iki katok. Jadi kowe vlog iki vlog dhewe. Nek cakep lah. Nah, liyane wis gak gelem. Ya kok gak gelem nyapa. Ya ora ro to. Personile gak gelem, Mas. Apa tok? Arek sapa? Paiman. Yo. Lho, Paiman pertama nih gak lho. Kayak naik Paiman. Paiman melu tapi Oh, ganti. Ya, pernah ganti. Enggak kan. Iki karek kuwi. Liyane wis gak gelem. Tekoke. Wah, dosok lho. Terus saiki berarti Put, tanya Put, kayak pertanyaan Put. Kayak pertanyaan iki Pin. Iya, enggak jawab. Kowe takok kono apa? Putri takok. Ya takok. Ya wis takoi to takoi. Grogi nyapa jeneng. Jangan putri kene apa-apa yo ngono biasa. Biasa. Terus saya Put kali Put. Malah kok. Put, kene Put. Rambut. Banyak nih orang putri belakang. Aku dia. Jangan betul. Pesawat dia ora. Jangan Iki dia iki goblok. Kalau Deni, Mas Kimin aku tinggal Mas Kimin daripada Mas Letok bilang. Ngeden piye to? Ora apa-apa. Saya syuting. Ya. Syuting iki sing ngomong di syuting Ji. Ya. Oh, marah Tapi nyapa kowe tau ngapakno Putri, kok ngantek Putri. ora nyapu-nyapu. Jadi Mas Amar ngono karo ngene jare. Lah, sapa? Wes ngomong dhewe ya jawab ngene. Ora tau. Kok di? Ya ora ro pikiran iki. Salah Bang iki menengan terus kok Lah nek sing ngomong Ji. Ya. ngono lho. Aku Kameramen ae. Nek Menengan. sebelum kan dek kok bae. Aku kan jarang ngono. Cepet. Wis meneng ora tau. Tenang. Tak ora tau. Terus wes sebagai vlogger to, ndek mau yo jere iki akune cakep lah. cakep lah apa akune Kipin. Cakep lah. Cakep lah Karena karena ada papat jenenge. Kipin kan yo duwe, nyapa gak kelakon kamu. Ya kan capek lagi wis monet to. Cakep lah wis monet to, bet. Maksudnya iki sing Akune cakep lah wis monet Pak Di. Coba ini, bersatu frame. maksudnya tipin kuwi ngene lho Pak Di. Cakepane cakep lah. Kene. Sing gone cakep lah ki wis monet. Ya tapi lek sing gone kipin ki urung.
sing tak keplak kene sing wajib tak lanjutno dhewe. Nah iki terus sampean karane ben padha menae ya. Nah iki tak jerone pisan ben padha menae kalau nyapo kok dadi vlogger gak samedi. Heeh. Kok jujur. Nah jadi ngene lho ya ceritane. Dingene lur ceritane. Yuk. Cakoplak iki grupe dhisik Ipin, adikku, Kapitu. Kipin adikmu piye to? Oh iya. Kipin. Ya karo lho. Kapitu. Ipin terus Pino, terus Joko, Angga, terus Gio, Muji, terus pokoknya totalnya itu ya bos. Dasir, Dasir, Ateng. Ateng. Nah, jadi secara seperti ini loh. Masalah kuwi kan yorane popo. Masalahnya tadi ya. Masalah ini masalah rekening. Masalah rekening. Iya, masalah rekening itu dadi bulan. Rekening iki Rekening bersama loh. Nah, baru Rekening iki jenenge arep nggone Joko apa ngene Bajer apa ngene Pino. Ya Milih, kon milih. Kon milih. Lah Pino ki bulet ae. Sing liyane bulet ae. Wis dadi stok mena-menane tak kai pertengahan. Pertengahan. Ngene Joko ae. Heeh. Lah wis dia di nah yo wes netan ngamor. apa jadine terus masalahnya biar gak koplak kuwi permasalah duit. Tak omong ya jujur ben padha ngerti. Jadine YouTube Ipin selama jadi YouTube cakoplak kuwi kan 4 bulan lagi mengumpulkan uang 1.400.000. Jadi masalah sawaran yang kono kuwi mlebune nek kok pembayaran. Jadi kayak Pino ki gak jowo. Isone duit sawaran, duit sawaran tetep nek kene tak juga tadi. Terus kuwi wis waktu bayaran dulu 200-an kabeh. Awolu Aku ngawe gak sisane wis jang. Ada mangan apa bapak terus. Lho kok jene sisa? gak. Ya ora Pak Dik. Kok jenemu sisane mbok. Sisane lak pemain sing kurang mangan kan gak apa-apa ta Pak Dik. Lah kene yo wis kan ngono ta Pak Dik. Tapi gak enak ya. Enak lah dadi nek cakoplak iki gak iso. Kalau dijak ngeplak piye iki isin. Dijak ngene nopi isin, dijak ndiri isin. Kuwi jenenge ora poker. Kuwi jenenge pemalu. Terus Siji aktif kok Papa. Siji aktif iki wong Papa dadine sing gawe dhisik sing gawe akun kan Pino. Masalah sing gawe akun gak apa-apa pin cakoplake tetep lanjutnya sing rakun yo wis ora usah mikir ngene-ngene. Iki yang grup mikir wis. Kok gak tak bocah pengol. Lah menurutku kuwi ya pengetahuanku soalnya sing sering ngevlog kuwi karo Ipin sing sering karo sing jarang. Karo Ipin kan dipukul rata ta Pak. Jadi rasane karo Ipin. Dadine aku jalan usul pamane cakoplak gini ki pamane jalan usul pamane dibagi pemilihan sakmene gak apa-apa. Iki gak masalah ngene. Ngono lho. Kesalahane Ipin kan Ipin amrae ben padha. Ben padha lah karo bocah sing liyane. Aku sing sering ngevlog. Yo akeh. Nah, ngono. Ya bayarane ki piro? Yo akeh. Gudang kok piye kok. Iki ngene lho, Bro. Maksudnya sing sering ngevlog kan kayak Pipin, Pino pertama-tama kan Ipin jaluk akeh. ora sing maksudnya sing liyane. Wes ora disetak, ora duit. Wes ora. puter kebajian. Saurung iki tak omongi, saurung tak omongi. Adikku dhisik kamu tadi. Nengok kan aku, Mas Tom. Kuwi jenenge sapa Mas Tom? Adikmu dhewe Mas Tom, aja tak koplak. Iki tak kandhane angel. Kadung dibukane monet. Tak kalah Pak Dik. Jangka 3 bulan. Iya. Nah, 3 bulan. Wong eneng iya. Mas Muki kata-kata ini mandi. Mandi ya. Terus. Nah iki berarti Dinggo Ipin. Ipin karo Paiman karo Kapapan lah. Iki ora ana sing ngene-ngene sapa sing dene sing arep pengen melok semangat yo ora apa-apa. Sing penting yang penting gampang. Ini cuma nek lho. Tunggu napa? Aku tau takut dhewe kan kerjane ngaret tau. Dan lebih sindok wong pira kan gak masalah. Seh. Jajal aku pengen ngerti kowe nak pas nge-vlog dhewe opening atau sebut atau sok. Jadi pertama kali. Nah, Opening sik to opening, ndang to opening. Lho, Yo open iki belajar. ndang. Ndang.
Iya tak vlogger soalnya. Langsung pede lho. Langsung pede biasa dulu, Gas. Keri kok. Opening. Keri ki bosnya. Nah, jadi gini lor, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok biasa Jawa biasanya. Lah iki ceritane aku arep Ngarit. misal Ngarit. ngarit yo ngarit, arep mancing ya mancing ngono, paling pitik ya paling. Nah, cepat Yo, jajal. Ya, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok beberok atu iki lah. Kok beberok. Tetep baleni alon lho. Alon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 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 Lho, baleni senkas. Senkas. Jadi gini lur ceritane, dino iki aku arep ngejak kanca-kancaku takjak mubang anak pitik. Nah, coba yo. Lah to diwarai kok. Jere pengen kon marahi nek diwarai kok ngono to. Marah aku sisa duwe mau marah dhewe. Kok isinan ngono to. Sing pede salah dibelokno. Lah iki vlogmu Dari kesalahanmu ki wong ngguyu. Ya ya Cal, iki kan sing urung bar rene, Bos. Wis nya, wis takok sampenya. Syutingan sampe takok. Wis akeh barang kok. Ora menit. Kamu cek. Cek, piye cek? Apane? Iya apa nih? Lah piye ki wis tanya apa lah kok piye cek? Wis sampe jane yo. Wes sabi kok wes. Lor tak tutup lor ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hashtag